Kripik gedang kripik tela sithik edang maton rata. Heeh, ayo nutuke cawi secaji. Ayo tak derekke nok. Heeh. Kuku sing dupa gumun mangambar sawaning krana sumerba arum gandanya gandanya sas mito jati sas mito man sinting dewa Yayan Oman. Apa to sababe Yayan Oman nglumpukke sedulur-sedulur putra pukulun Bathara Bayu ya sedulur tunggal Bayu. Iya. Ana apa kadangku Anoman? Dene kuwi miji karo kadangmu aku Jajal Wreka. Aku Gajah Situ Banda cumadong dawuh. Aku Garuda Mahambira ya cumadong dawuh. Naga Wiraga cumadong dawuh. Mulane aku nglumpukke sedulur tunggal Bayu awit ana jejebahan saka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Jejebahan apa Senggana? Dina iki Gusti kang akarya jagat bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi Wahyu Makutarama. Dene Sang Adi Panemban paring dawuh, mbuh satriya, mbuh ratu, mbuh sapa wae sing bakal gaya wahyu kinen nodhi spira kasantosaning lair lan kasantosaning batin. Kanthi cara kabeh kadang tunggal Bayu kinen nibake geguntur marang pawongan kang bakal nggayuh Wahyu Makutarama. Oh ngono Anoman. Iya. Mula gandeng Anoman wis aguh tumuli tata-tata ndak kanthi ngawat-ngawati uga jejaga kayuwanane gunung Kutha Runggu kene. Weh, lah dalah.
kae tak sawang ngono dampyak barisan sagelar sepapan lakune ngener marang pernaing Gunung Kutarunggu. Ora wurunga kae ya bakal hanggayuh wujuding Wahyu Makutha Rama. Yen ngono, ayo enggal diprepeki. andedel gayuh kono Arisang Ramandaya Pahatyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware Mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina jrojaladri
Mina-mina jrut jaladri mila gugu saben hari. Boten sisip pamawas kula. Punika Nalendra ngawangga sinuwun Karna Basusena. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Iki pendhita kendali sada Begawan Anoman inggih. Dapur Kapasang Yukya katujuh ing ngenu. Kowe mapan ana ereng-erenge gunung Kutharunggu. Bakal lumaku menyang endi Anoman? Mestinipun kula ingkang nyuwun pirsa. Paduka sinuwun Dipati Karna ngirit Wadyabala badhe wonten kersa menapa? Ngene Anoman. Manut pangsiting Bathara bakal ana tumuruning Wahyu Makutharama. Mapane ana gunung Kutharunggu kene. Lakar kasinggihan. Anoman inggih nderek suwita dumateng Begawan Kesawa Sidi nuwun inggih Begawan Kesawa Widi ingkang anyepuhi wukir Kutharunggu mriki. Lah mapan kebeneran Karna Basusena larapna ana gurumu kuwi. Nyuwun pangapunten. Manut dawuh ingkang kula tampi Sang Adipanemban nembe tapa brata wonten saklebeting sanggar pamelengan. Mboten kepareng sinten kemawon ingkang badhe hanjugaraken. Anoman, aku iki Narpati ngawangga sing dadi dutane sinuwun ing Astina. Sampun malih dutaning Ratu Ngastina. Dutaning dewa ingkang darat kemawon boten badhe kula keparengaken. Desmalaning rat leketing jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana. Prajurit bocah Temenggung kula wonten dawuh. Seblakno obormu rangketen Anoman. Sigra candhut mergut ngembat patang ora basa mungsuh. Tangkep jojok antaran bau sayekti tengelena prateng lampus sirna madyaning palagan.
wis ha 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 us oh bahaya oh bahaya bahaya Hey! Wah! Oh! Hey! Oh! Wih! Ha! Ot! Hey! Ot! Saya! Wih! Ha! Oh! Wah! Hey! Oh! I! Wah! Oh! A! I! Oh! Hi! La!
barisan ngawonggo padha gulungen genderamu bangkana gegamanmu iki Prabu Baranjana abdi dalem ngawonggo kekesete Dipati Karna Basusena kang bakal makut ing rananggana musuh biyangsaning kewan langsung tak remet dadi klalare ngepek-epek kowe.
Woi! Woi! Wah! Wah! Ah! Woi! Wah! Woi! Woi! Hei! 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 Sigra bala kang tumingal perang campo samya medal lilir tatit wileting kudu dany manggung mangun cangidi mencang sangat jimijil ladinya ngedal liwuwus Dresta Surawilaga kaya buta singa wregil tumpes tapis tanpa tabet prajurit saka Ngawangga ya to ya sapa sing ora ngerti kondange Karna Basusena Anoman aja girang gumuyu kowe bisa ngundurke barisan saka Ngawangga ketandangan dening Karna Basusena kelakon dadi ndok pengamun-amun kuwi.
Abrabak srukabran nanggeget waja mlintir gumbala Sukal wijiling sabda edan-edanan Ratu nganggo Karna Basusena dinggo jak-jakan karo para kewan ora kajen ajar kelawan para kewan aji ngajar kewan biangsa telek ayo 100 bareng ambrus 1000 bareng maju ketandangan Kunto Wijayandanu pusakane Karna Basusena brodol ususmu Mudhar kowe Karna pusakamu tak gawa waduh mati aku Gusti Kang Maha Agung kula nyuwun pangaksami Gusti wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebat ing mengsah lemes kekes pepes tanpa daya kula mboten saged pisah kawan pusaka kula Kunto Wijayandanu duh dewa kula kedah kados pundi dewa ora mikir kula ingkang sowan Panembahan
lar pandamuncar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan padaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kepiye pawaratane sira Senggana ndak utus jejaga kayuwananing gunung Kutarunggu kene nuwun inggih panemban ukir Kutarunggu sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu kedadak wonten praptanipun Nalendra ing Ngawangga Pundipati Basukarna. Nalendra Ngawangga semunipun inggih badhe hanggayuh wujudipun Wahyu Makutarama. Kepeksa kula unduraken mawi kekiyatan kula satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kunto Wijayandanu. Pusaka sagah kula saut panemban pusaka Kunto Wijayandanu kula saut ingkang menika pusaka kula wau kula aturi nampi panemban. Kula wonten dawuh sakwuse pusaka ndak asta aja dadi atimu ya ora tak tampa pusaka pisungsummu he Senggana lho lah kok mekaten panemban iya awit jeneng sira Anoman nandhang dosa patang perkara siji kowe dosa kelawan Prabu Karna jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire Nata Ngawangga. Angka loro kowe dosa kelawan jangkaning jagat sabab manut jangka Baratayuda Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka kosok baline. Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh sing ora nduweni kekuatan utawa pusaka. Angka telu sira dosa marang panjenengane ingsun. Sabab atur pisungsum bae kok barang colongan kok barang jarahan. Apa kok anggap aku iki tukang tadah? Angka papat sira Anoman dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu. Coba eling-elingen nalika kowe sepisanan puruhita marang panjenenganing ingsun kowe duweni gegayuhan apa Anoman? Kula handarbeni gegayuhan dipun tuduhaken marganing lampus. Duduhke dalane pati lakar kasinggihan. Sabab kowe wis jeleh nyawang soroting srengenge ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu kepara malah kok saut. Senggana dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik durung bisa mestheki yen disenengi karo wong akeh. Waduh panemban. Kula suwun paduka hambedah samudraning pangaksami ya. Kabeh ana syarat-saranane Anoman. Punapa syarat kala wau panemban. Dina iki satriya kang mesu Bratana lengkeng Gunung Kutarunggu kene dheweke ya bakal hanggayuh tumuruning Wahyu Makutarama. Kewajibane kadang bayu ya kuwi neter marang ketrimaning urip satriya mau. Saiki coba Anoman, mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Satriya mau bisa prapta ana ngarsaning ingsun. Tanpa Anoman mingset saka papan kene.
Yen kowe bisa nyowanake satriya mau tanpa mlajar saka papan iki, kuwi dadi serana anggon mantuk pangapura. Mau to kaya mangkono. Sedakep risang Rama Ndayapati sigra Sang Maruti matek aji maundri. Nglumpukke angin sak jagat. Handuta hanyawanaken satriya kang wis bisa nadhahi pengabaraning Kadang Bayu. Pandita Karya Wangsit Bindha kumbang ajab sarining tawang susuh angin ngendi nggone ana satriya sedakep saluku tunggal sajake ana swara ora dirungu ana rupa datan dinulu. Satriya iki apa pancen lahir batin nanggone yoga brata. Mara gage tampanana tak tibani udan watu kowe. Sabar pisan ora ginawe rasa. Kalah santosa aku karo satriya iki. Satriya, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalih saka udan watu nanging kowe durung mesti bisa kalih saka gegunture jajal werka. Guntur geni tampanana. Satriya, tibane angin Garuda mbuh tibamu kowe. Hayaning angin ora tumama. Merga kalah kelawan weninging napas nupusmu. Ya aku mundur wae.
aku Gajah Situ Bondo. Satriya, kepeksa aku tegel karo kowe. Kena dayane guntur lemah, digulung dayane lemah, mbuh dadi apa kowe? Sing wekasan aku. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tibani guntur banyu pepes sing dadi kekuwatanmu Satriya. Edan-edanan ombak banyu sing gedhe bisa asat. Yo aku ngakoni dayaning guntur banyu isih kalah kelawan banyu anggamu. Kadang bayu datan bisa ana kang nibani gegunturira. Ing mangke ana angin lesus lir pinusus. Minangka dadi utusane Sang Anoman. Amung sak gebyaring caleret risang Dananjaya ilang saka Pandulu dumawah ing ngarsane Sang Wiku Begawan Kesawa Sidi. Mara Sang Arjuna Asmunira kamanungsan kasarepan tingkaing mungsuh iki panengah Pandhawa Arjuna kaluhuran sabda paduka Sang Adi Panemban. Wuruhanira Raden, aku kang mangasrama ana kene dene peparapku Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Rumaos gawok pamikir kula Panemban dene mboten mangertos sangkan paraning bilai kula sampun mapan dhateng mriki. Kabeh mono dumadi saka weninging cipta lan weninging krida bratamu. Aku kepengin nyuwun pirsa apa Raden wis antuk wujute wahyu kang sira karepake nuwun inggih dereng Panemban. Gandeng kabeh wis kok tebus kanthi krida brata. Mula panjenengan ingsun ora kabotan medharke wahyu Makutarama iki marang jeneng para Janaka. Mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit wahyu Makutarama utawa pepakem Astabrata mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada maju tak wejang wahyu Makutarama utawa pepakem Astabrata iki Janaka. Sarata palwa Resik arsani
Raden Janaka kang sinebut Wahyu Makutha Rama mono isine piwulang pepakem Astabrata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa utawa pemimpin. Astabrata saka tembung asta kuwi 8, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekase 8 perkara, ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi srana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalindra kudu netepi watake srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa hangunduh marang kuruping pakarti. Praja kang kaya mangkono iku bakale isine titi lan tentrem. Angka 2 Candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng tur watake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Pemimpin kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng. Dene tumindake pangrengkuhe marang wong sak praja dianggep kulawargane dhewe. Wusana wong sak praja padha sumuyut sarta sumungkem ring Sang Nata. Praja kang kaya mangkono bisa nuwuhake karta lan raharja. Angka 3 Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren wansi bengi, lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakataing tindak ora kena singlar saka kautaman kang pungkasane wong sak praja bisa netepi nepa palupi marang panjenengane nata.